Wow, lampune anyar, guys. Sing sebelah kae ndure kompor. Kayak ditumbasno paksu, mau kayak dipasang. Mau niki poteng jumbret ngono lho. Lho sing nukokno. Garan sini setahun. Ku nek pedhot kon balekno neh, apa enak kuwi. Paling pol enak. Dhisik iki masak kolak, guys. Kalau tak sepilkan. Dek mau ki apa tak syuting sik peteng. Nah iki. Mau tak cemplungno kabeh enek tape. Ayo, tape. Terus gedang rojo. Terus telo rambat, telo singkong. Campur-campur terus waloh. Ini dhisik kan tumbas bahan-bahane kok pasar ndi lho, guys. Enek waloh, enek apa lah, tapi sore iki gak sempet masak. Tingko karek guak banyune diguak bar kuwi terus dikei santen. Kecek. Astagfirullahaladzim, senengane yo ngono kuwi. Kecek. Ya Allah, ya Allah. Allah, Allah, Allah. Oh lah, Didik Dinda ngerajangi kul. Dhisik arep nyoto, guys. Guys, soto bening. Tapi lho, iwake lali din urung tak jipuk din freezer din. Sik tak jipuk iwak ning freezer ya, guys. Ki yo wayahe ngguak banyune. Piye, Dik? Sik. Wis, guys, wis tak santeni karek ngenteni umupe. Oh, koyo ngene iki. Pakai godhong pandal. Iki mang padahal bahan iki ya, gedang iki 6 biji. Gedang apa kuwi? Pisang rojone cuma 6 biji, terus waloe cuma 2 apa ya, guys, nek ngarani kene 2 ketek. Rong lining ngono lho, guys. Cara ngono iki ora sampai siton ora ndek sak ilse iki 2000, iki iki tumbas 2 iki 4000. Terus telo rambate sak sitok ndil ku. Terus singkonge ya sitok sak dlojor ngono kok dadi sakmene kae. Tapene 3 tom. Kok dadi sak embuh hambane. Kelapane sak uwil. Karek ngincipi rasa. Rasane iki wis legi purung, guys. Waduh, wis bar mandi. Kok ya randang mbok sapa kok, Dek, ngentek mindik kaya ngono kok. Waduh. Mbah-mbahane Dik ra roh utak-utak. Lah kok wis mbuluk-mbuluk yaene kok wis buka ki mam apa kuwi? Heh, mam salak. Walah perkecek ya, Mang. Perkecek. Lah kok lendrong kaya ngono wedakane. Ndeawan golek Pak D. Awas sing pake ketok ki lho. Ndeawan golek Pak D. Iya. Nggih, Ndeawan goleki Pak D. Walah, dadak ditinggal turun kuwi Mas Ajis. Dadi goleki. Walah. Aduh. Saya tak. Ini Pak D cium. Ora dicium. Ambune kok minyak telone wangine. Suger. Saya aku tak ngajak Mas Adam, aku apa marani Mas Adam gak suka. Nah. Tapi aku juga gak suka iki, pengen rono. Kok wis ra seneng nangis neh iki engko. Angger di ngonokno mesti purik nangis ngono kok. Engko iso ndek perkara ae iso. Iki guys, tak sepil bumbune soto. Iki nek desih nggih. Iki pokoknya resepnya desih lho nggih. Kan setiap orang berbeda-beda. Iki enek kemiri. Nek bening kan kemirine iki sithik ya guys. Biasane iki trimo tak kei 2 ngono ki wis. Nek kemiri apa kok kemiri? Nek soto bening iki kemirine iki sak idik 1 2 ngono ae. Terus iki enek uyah, iki bawang merah, terus merica, enek polo, terus iki jinten, iki terus tumbar ora ketang limo iki tak kei guys, nggo sedep-sedepan.
kan beda cara beda nggih. Terus iki bawang putih, kunir, terus iki jahe. Wis karek ngulek ki engko dialuskan. Kok terus nek karo gongso ki berarti engko dikeki apa kuwi kayu manis, terus laos, terus serai salam. Serene urung mek guys, sisek ning wit. Iki tak ulek sik, dilembutkan dulu. Wis guys, bumbune wis alus. Wis tak ulek. Karek ngeplungno godhong salam. Terus iki kayu manis. Terus godhong jeruk. Digongso. Godhong jeruk terus godhong serai. Terus serai. Iki rung tak geprek guys, digeprek delok. Iki yo resepe dhisik ya guys. Nek wong-wong iki jerine enek sing komen nggih family online iku apa iku gak nganggo godhong salam, tapi nek dhisik wis iya ya guys, wis mendalam. Pokoke dong salam ki gak keri. Yo enek sing soto bening, masak soto ki gak nganggo salam yo enek. Tapi iki resepe dhisik lho nggih. Resepe dhisik dhewe maksud iki yo tergantung selera. Nek sampean gak seneng dong salam gak dikeki gak popo, tapi aku nek menurute dhisik iki nek cara gak nganggo dong salam iki ketoke kok kurang piye ngono ya guys. Nek menurute dhisik lho nggih, kan wong iki prinsipe dhewe-dhewe. Cara masak ya dhewe-dhewe. Dadi ini yo karek selera, tergantung selera. Selene piye mengikuti. Tak goprek sik nganune apa? Serai. Alhamdulillah guys, iki apa ki cuacane yo udan, gremes, rimis-rimis, rekitak-rekitik. Lho. Kaya ngene, hawane adem lah kok yo tepak desih iki kepas masak soto bening. Kok yo alhamdulillah ya guys. Dadi ini cocok karo kahanane. Cocok banget pokoknya guys. Iki wis mateng sotone. Wis wayahe mateni kompore. Oh iya lali guys, kamerane kok ora takno rene. Lho, alah kimplah kaya ngene iki lho guys. Apa ra ya suweger iki engko nek nek buka apa ra ya nikmat sekali ya guys. Hawane adem, grimis. Masake sing bening-bening. Iki mau ki ayam potongnya 1/2 kilo. Terus ayam Jawa niki sing sisa yang kemarin guys. Desih kan pernah nyayur lodeh kan iwak kampung nggih. Ayam kampung kae tak ngengehno 4 potong. Tak ngengehno suwiwi 1, terus gulu, rongkong karo apa ngono ya guys. Cuma tak nggo kaldu. Jadi nek enak ayam kampung iki soto bening iki kaldune iki jan lah mantap. Nek gak enek ayam kampungnya yo kaldune yo biasa-biasa ngono guys. Tapi iki kaldune jan melimpah. Padahal cuma 4 potong loh. Jan mantap tenan pokoknya. Persiapane iki yo wis iki. Bihune wis digodhog Dik Dinda iki. Loh, bihune wis dadi. Terus iki sledrine. Iki kubese. Kul guys. Tak yo capare pilehi nduk ning kulkas nduk. Capar. Terus kae apa? Ndoke ning isor dhewe nduk. Ndoke ya wis nggodhog iki mau. Cuma 4 ngene ya guys. Terus karek apa? Persiapan sambel. Jeruke ya wis njupuk kok belakang rumah. Iki karek nyambel lomboke. Wes lomboke termo sakmene nduk kurang pura iki engko. Ih pedes din wong ki lomboke lombok tuwi. Karek godhog iki ya guys. Godhog sambel wis mantap pedes. Pokoke udan-udan iki hawane kudune mame sing pedes-pedes iki engko. Cocok tenan pokoke. Alhamdulillah guys, wayahe buka-buka. Gak tak cagakno ya cah. Tak cagak ayo guys.
Kalau separuh agak disoting. Lah yo lali lho Mas, yo happy gawe Dik. Oke. Bakso seger mbek soto. Letop. Nek kurang pedes sambelnya ya, kan adem-adem nggih. Mbek sambelnya. Piye? Kuwi sing rehna. Nah, kuwi gak ngracik, tak racikno. Soto? Lho, gak seger soto ya, Nah. Aduh, Mbak. Lho, iki yo dimamko garingan. Ndak mek njupuk aja. Kuwi mine yo wis ning kono, karek ngekek sambel mbek kuah tok kok. Kalau mek ajeng ning anu. Rak neh njang. Alah wong garing kok dimamko nek cek kenek. Rak endi Nah? Apa mak acang? Lho, mak ajeng lek gak ngene junge kae. Wis bar ngombe kok. Dok entarene. Mbah Kong di nganu kongkolah wong jere nggih bar mangan kok. Sambele sing suwi kemang laren godhog lombok bareng. Untuk tenan kan. Mbok moli nek so gak moli kuwi kucinge sapa? Mbok. Apa munggah ini? Hah? Mbok, wek sapa yo gak roh. Gak rek wong iwak ning basi, Dik. Mbah nek kurang kecap tambahi dhewe neh kono. Tante jus apa nanas? Doke tak racikno. Enggak, aku sampai ndok. Enggak sampai. Iki tak cagak ya. Sik iki guys tak cagak iki guys. Buka-buka. Bakso kok wis seletap kono iki pokoke mangan iki muntah aku. Edi, apa? Apa? Kucing kok. Aja ning kono ada ning jowo temu kei. Ya nang gak karamek aku kae. Hah? Dadi orang ibu ki. Kok wis mek ngono ibu? Lho, kok wis mek ibu nganu Kol ngono ki. Lho, mesti no. Ibu kok mah sampai uli dek. Wah, suka itu. Niki es sapa iki mang ya piana? Darene tak racekno, Nah. Durene, Nah. Aku piana tak duwe ya. Iki kayak piana. Iki lho nek tak racekno kowe. Gak duwe tok, gak nganggo lombok kok Yalah, dik tinggal sogere. Enteng-enteng lombok kok bulan olah aku mah esem wae tak kira ngono piano. Iki kolake Nah, barat kesan. lho. Jere kon ngelakno kolak dhisik. Aku pe buka kolak sik guys. Lha kuwi gak yo es piana ning mangkok kuwi. Iya. Tante ngalah Kok endi le? Putih mangkok putih. boti kucing. Mbah kucinge sapa nek buka kok. Aku gak ora. Kok om racekno ya, ngene ndi om? Turu. Sing mun racekno sik. Coba sama dalam senang tak pangku. Ibu kundang ngomong. Kolake mantap, guys. Oke, buka segone iki kok. Seger kok. Ngelarno Pak Bujere mangan kolak sik. Langsung sego. Ya. Mangan sego ya, Pak. Kok duduk kolak dhewe to? Tato barang. Kalau mau dipangan. Aku nggak mau tolak ya, nggak pantasnya kok. Bisa ngene to. Mang njuk trong duduk ya. Lah ya. Jangan jarak yo. Nah, kita kayak jarak lombar deh.
Sama yang ini di apan mulu. Ayo ayo nyoto, ayo nyoto. Dia suah. Wah lah. Lah Pak D Mas Jombe, ngene sapa? Ya letae cek anti kaget aku. Nyone tante. Mene es Dinda. Lah mana rek ngombe es. Apa ngobrol personal iki awak Mas. Karena ambil saya Mas. Buka klesonan mulai ono esuk itu parek nek. Jadi sembuh. Jeneng opo sing Mas. kae bakku mangi. Saya kasih nang kopi saiki. Kok nek anu tak omong. Soto yo ngene iki lho. Ibet nek nang omah yo laran nik-nik. Iki guys. Ora koyo jangan roda, jangan rek blak-blek. Terus personile do ngalih dhewe-dhewe Pak Su keten ngarep rokok. Nek rokok kon gua mengarep, guys. Tante wedi kucing ngono. Piana yo wedi kucing mulih. Sa? Ya ini guys melok tangi guys. Jam 3 malah nyelui mak. Dek. Dek Isa. Maca musik ah. Maca nyetel musik. Musiknya teni. Waduh ya Allah Gusti. Gusti Allah ya ini kok wis tangi ya Allah. Kok nyekeli HP iki jam piro yo, Nduk? Dek. Jam piro iki? Jam 3 kok wis tangi, apa melok sahur? Nggih. Melok sahur. Lah kowe kok wani petenge kaya ngono gerek, Mak. Mak, nggugahi sahur, Mak, ngono. Ibu wis bar sahur. Urung. Pintere bocah kok cerdas mbok kaya ngene, Nduk. Sampeyan dadi bocah pinter ya, Nduk. Nggih. Oh alah ulung. Nggugahi guys Mas Anggi, aku ki urung tangi lho jam 3:07 menit. Wis digugahi ket ngono, padahal pintuwe urung tak ngakno lho, sik tak ngancing peteng padahal wong lampune dhisih lho rumah ki kan peteng pedhot. Lah ngono kok ya wani iki lho. Ya oh alah. Sa Mak. Mama nek gugah-gugah ya Allah ya Allah. Bocah. Ayo ya tangi ya. Sudah sahur. Dinda nek sahur nek imbuh kok koyo ngene. Ya Allah. Bisa koyo ngene nek imbuh. Ecek gawe susu guys. Lho banyune nek orang tak antepno Nduk. Alah ya ini kok gawe sirup. Ya ini kok gawe es iki tak. Gak gawe susu berarti. Lah ya kok cek es cek susu kok sedeng ora tembuh sak piring lho. Lah Pak Su nek mangan segere. Dudoe agung ah ya. Dudoe sing agung ngono lho. Berat tambah ya, Pak. Nek kuwi iki ora kaget aku. Lembok enek iwak napa ndak gelem. Capare ning kulkas ijek ya? Iya. Oh, Capar. Ning kulkas. Apa Dek susu Cimori ya? Ese ning dhuwur kuwi lho kaya es. Wong banyu dingin ngono ae. Wong sahur-sahur kok yo nganggo. Piye Mas? Yo serah nek panas mbok pateni burung. Wis serah nek panas iki sok. Oh, alah. Endi piana mang tek ora rene-rene. Wis mbok kei sirup apa ora iki mau, Dek?
Ndi Dek Isa mang. Kene lho Nduk bubukne bayang Nduk. Wis tak laburi autanmu kok. Merene tak gendong Mama. Yo minta susu kakak apa ora? Merene. Wambah. Minta Kang. Minta. Cek diudek sik sabar. Sabar. Kowe iki golek jungokan sing genah ngono lho ya. Panas. Lah ya tare yang panasi. Kayak nek lawon ae. Kerupuk iki lawoe. Iki lho ning ning toples kayak payak kerupuk nek. Iki lho, payak iki lho. Boh. Ya lho, he. Nah, iya, ini ira nang ditampani. Temandang singsa. Olak-olek gedang ya. Loh. Kok bolong, Mak? Kok bolong, Mak? Ngono ki gedang ini tikus iki. Sesuk entek loro. Kok cara Pakde. Kok bolong, Mak? Jare. Bintul kabeh ku lho labur. Wis tak laburi iki jane. Di paper dulu. Nah, ya tak labur aku dhewe yo sek-sekane. Itu kaper iki. Kaper botol kaper wong tak kei salep bareng ora mempan kok. So parine ade dijupuki ning sawah iki. Kaper iki, Duk. Nafiana. Iki ndang rene ndang sahur. Enggak kena. Ini piye? Enggak kena. Anu di ndak mbok ning kulkas ya. Lah kok tengah iki lho. Kenapa rek kok pinggir? Tak dadi nggawe iki apa sirup. Oh sirup kayak susu cimori ndek yenten. Mendep iki. Ora gathuk-gathuke. Nek mendep. Monggo guys, nderek sahur guys. Mas Arif piye ini wis budal ning templek mbone diabene ngak nopo ager. Batinku ki jam 3 nek wis numpak motor ki ning ndi. Paling ya lho tuku sego pecel. Nek gak golek jajan kok jere enek wong mucuki, Dik. Aku kira cup-cupanku sego ya, guys. Kan jam 3:30 ki tak nggo ngecupno. Padahal juga piye-piye mau niki yo penak yo jeglek ngono. Delalah sego ki ket jam 3:30 sampai buka sampai adzan maghrib. Kan ora gelem jedek mendhuwur. Maksudnya wis mateng tapi gak gelem ngene. Lah kok ambune iki nyelot sangit, nyelot kobong ki ambune apa? Segone nek urung mateng-mateng Dik, aku ki ngono. Delalah iki lho, guys. Iki gak gelem main mendhuwur. Dadine sego wayah mateng iki gak gelem jeglek mendhuwur. Dadi kobong segone. Gak gelem main iki. Padahal yo iya cara ngono, gak gelem jedek ngono. Rusak. Engko tak kon bongkar Mbah Kung. Di alat ora ya Mbah Kung ya? Mbah Kung biasane iso nek kon iki kan sing rusak iki nih. Rumangsaku ki njero yo gak enek apa-apane, yo resik. Apa kuwi adahe kuwi yo garing, rumangsaku nek mosok adah teles ngono wong isan esuk tak kurepno yo garing ora nek banyune ra apa nek segone iki dadak ndelalah iki kobong ya sangit. Perkara apa ki? Perkara kuwi lho, mateng ora iso jedek-jedek. Entek ngene iki. Rupane sampai ireng kobong iki ngisor ya ngintip saking panase ora gelem jedek. Ya Allah, mamenge dinggo ya biasa-biasa ae nek iso layak man sego iki sampai maghrib padan maghrib sampai buka ki gak jedek-jedek nduk piye iki lho tak ngenak-ngenekno sampai sing paksu
Jebut, tak jebut tenan kok yo gak gelem cetek. Biasane nek iki diangkat kan kenene sing otomatis sing mau mumbul mendur cetek. Lah kok kuwi ora gelem malah buakoh rapet iki. Iki koyo ngono kae lho, guys. Intip ning sarangan. Tak pilih tengah-tengah ngene nggo sahur iki. Oh alah, banget. Lha iki yo isih enak wong sego sore. Tapi iki pinggire ngintip. Pinggire ngintip-ngintip.